Panjenipun leres dinten dat samenika nggih jejawan ingkang putra Mahadewi kanggo nyirep perang adat putraku Mahadewi lan putra saka Medang bakal didhawuhi menika leres nggih nah menika pun gentengi saka Medang Sinuwun Prabu Makutawangsa tak pangestoni muga-muga langgeng anggon omah-omah oleh lan kowe Dia kakek lan nenek. Ono, Lara. Ayo. Sinuwun Prabu Makutawangsa. Ya iya Dipati Madiwa. Dinten sakmenika panjenengan dalah kula sampun dados kaluwarga mugia handadosaken tentreme Medang dalah Morawari. Iya. Kangge mahargya temanten kekalih adat lupianipun wonten ing Morawari menika nganakaken tentrem. Budaya ing Morawari kuwi ana tembung kentrung iki apa to ya? Ya niku. Apa? Nek ning nggonku ketoprak. Telu ngono kuwi. Sak mangkenipun panjenengan badhe mirsani piyambak. Nggih. Dawuh wis ana pikantuk kentrung sing apik. Sedaya kala wau sampun tumepak kantun ndika. Ambuk ya enggal-enggal. Ngoten, nggih. Kula nyuwun pamit mergo ya wis pajar lho. Nggih. Romas remen kepengin delok kentrung iki kaya ngopo. Samangke pun mirsani. Monggo. Nek wonten Medang menika pun wastani menapa? Lho, niki. Nggih. Ketok iki sing mampir teng dilan kula. Oh, ngamen teng dalan-dalan. Dilan kula. Aku suwangen iki. Rombongane yo akeh ya. Niki ngiras-iras dadak merak. Ngiras-iras dadak merak. Ki nang ngendi?
Cek. Kowe iki rene nak omahku ora kula nuwun. Lanjut. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum salam. Apa yo? Ku ono bledek ta apa assalamualaikum salam. Jenengmu sapa, Lek? Kula Sadiman. Ya Sadiman. Nggih. Sing iki Kula Candono Le. ketuane sinten? Lho, Kowe wis tau dadi ketua korak karet ngelak Sadiman. Tuang. Saya pengen dadi ketua. Ya kalau tak aku latihan dadi. sampean aja ora. Sing nyawangi sandangane iso kabeh. Nggih. Sing ning pendopo agung ora wani iki Cek. ratu kabeh. Nah, Oh nggih. iki pangarsa. Tontonan iki sak babak piro? Blur. Ayo enggal-enggal diwiwiti. Nggih kawitan nggih. Nggih. Hamiwiti nyambut damel dalumu. Niki. Ceritane pun biasa, pun tenang. Ceritane niki kejadian nyata nggih. Dongenge wis do ngerti kabeh. Pun paham. Singkat padat. Singkat, padat, ketat. Yo lali ngandaniku. Kentrung gaya bani. Nggih, purun. Ora pati semangat ngene kok kuat tuku. Mbak Jiwo. Wis teng diler kula. Nggih purun. Nggih, purun. Nah, sumangga. Dados. Sing putu-putu. Wala. Si palingnya terus. Palingnya. Nah, bocah. Tolong. Lah cendelane barang kok. Iki kono amblong tenan. Kentrung gaya baru. Ah ya Allah Gusti. Weh, ura. Erek. Eh, Sing ora ngantuk. ya. Sing melekat. Tunggu karo Allah subhanahu wa taala. Bocah ngira kakek mangan tumsu ya gitu. Iya nih. Kami witi nyambut damel kentrung teruni iki. Emang mesti kayak bon-bosin. Bon, kok bon dah itu sok. Semangat. Kentrung gaya baru. Nggih, purun. Nene. Sariman sing ndang. Wis undang ta lah. Ndang man. Ah, ora. Dene yo bener karo omongane Mas Kamal karo Mbak Tia. Kowe mergo nek nganggo jedor wong wetengan koyo jedor mulai kebukok dhewe. Masalah dolan. Dewan. Kok pripun nek ku? Sok. Jangan dia. Kowe ngerti aku apa ora? Iki aku tanya yo. Dedek opo? Padha karo kowe, Mek. Bone sange dorong. Wis padha. Kita sama-sama. Kok lucu ya ketelke ya. Sing apik aku wong Nggih, siap. Nyambut damel kentrung ing dalu puniki. Kentrung gaya baru. Asmangga. Nggih turun sik ngene lho. Nggih, purun. Lah, kowe terus asu monggo. Asu monggo. Asal cuma telengi aku. Biasa ya. Ya wis tak biasa. Asu monggo. Kaya dagelan ya. Enggak mati kita kan pangku. Barani balik cedak kok. Nimbol di cedak. Sulange. Jawa Timur. nggih, purun. Kowe kan ragu tak jojo kok nek jero bayaran. Ora iso nek jero bayaran. Ayo. Yo. Dados. Kalemi ya. Masih kari ya. Aku ora hafal. Oh iya. Iya. Nyambut piye le? Kaya kalah dadi. Malah kaya bakul sate ayam. Kami witi nyambut damel ing dalu punika. Kentrung gaya baru. Nggih, purun. Asumangga. Ya aku ndi aku manan. Kowe asu. Mong. Aku Dundu aku nek ngentot gak ngono. Cak wae are ya. kendang suara kendang. Tekan Wah, biasa. Prabu Endang iku lho ora anu. Disumpet irunge. Tampet ra ngono. Antot ontot.
Amiwiti nyambut damel kentrong ing dalu puniki. Nggih, Purun. Kurang. Sumangga. Sumangga karo Purun siji. Yo karo laire kentrong gaya baru. Nggih, Purun. Sumangga. Dados. Oke. Kok oke kulo iku gendane. Aja anu anak. Program kamu ndak kena stroke. Sumangga. Aku lali. Tak tak tung det det tung tak tak tung det det tung tok drong ndrang gentung gentung kowe iki. Nah. Terus piye? Yo ana terusane. Det det tak det det dor tung tung tak tung tung dor drang drang gentak tung dor tung tak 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 sak bubare kirek gondol balong saniki kirek. Ngono kok malah bojo keti. Kowe kaya mengalap. Mu alap ya mu alap. Ya wis ayo. Yo. Miwiti nyambut damel kentrong ing dalu puniki kentrong gaya baru. Nggih, Purun. Sumangga. Padahal kowe bucet ya. Semangat. Padahal bucet lho. Bucet lho kowe. Wah, tenan tak jalan kok kuping bosan. Ayo, lanjut. Dek detak, dek dek dor. Namanya? Tung tung tak. Yes. Tung tung tak, tung tung dor. Ayo. Tung tung tak. Dorong tumpong dore akeh tak kok. Dek detak, dek dek dor. Tung tung tak, tung tung dor. Dang dang gentak. Tung. Aja tak kuwi joget nang kowe. Ayo. Ya. Ini mau lah ya. Tak tak tung dek dek. Wong bento tambah loro kowe tuk tuk tuk. Penak tenang. Penak ya? Coba kakak iki. Oke oke. Yo, ndang ndang. Sarene tukang tentume gawe soparikan dalang langsung kondo-kondo. Ora ana mung ngalap kok ngono iku. Astagfirullah. Langsung cerita. Oke. Yuk. Kecaping kacarita. Wonten negari Purwacarita. Sorry. Lagu was ae. Kantuk. Ono wis cerita bareng nek lain nek kok. Selek kobong iki. Loro. Yo. Kecap kacarita. Wonten ing negari Purwacarita lan Purwagandha. Negari kekalih kala wau pendak senaos sepisan ngawontenaken perang adat. Perang kang nuwuhake pangorbanan. Kathah korban prajurit kang boten
boten mangertosi duduk saling perkara kang dadi korban. Ingkang mimpang bakal ringkih saya-saya sing kalah bakal ajur lebur dadi awul. Perang saged kasapit mawi cara bukti sama. Kelakon dauping ponang temanten. Temanten putri tuhu tresno marang temanten kakung. Nanging dumayak kosok wangsulipun temanten kakung boten tresno babar pisan marang temanten putri. Sebab menapa? Sebab temanten kakung sampun gadhahi katresnan bocah saking desa ingkang aran Soropatmi. Gusti Putri menika
utusan kados mekaten. Medang damel wirang kemawon. Colongan dosane wong tuamu mergo mirang-mirangke aku. Dina iki wong Medang bakal tak wirangke, kowe tak prawoso. Jebul kowe sing berangkat main Jakarta saka Medang. Hei, Madewa. Ning papan kene kena tak jaluk ora kena terus tak jaluk. Waduh, ayo. Manjat. Sana tuh kadang, nek yen bocah wadon cilaka, aku melu kelangan. Kepengin sabelo karo bocah wadon. Ngono ya kok kadung mati jelas. Tuh. Pawongan. Roh cah iki ya. Mantune lek surip. Sapa kowe? Iki jane sapa? Ya ta ora? Kliru, aku Mahendra Data. Yakin? Iya. Sumpah, lek mantune ya surip. Kok mbok sumpah-sumpah ketoprak kok sumpah-sumpah. Sapa Mahendra Data? Ya. Wano Khemah Tandra. Tandra. Kowe matur nuwun. Matur nuwun wis. Saiki ana barang gratis, nyawa bayar inu-inu gelem ya. Apa kowe? Kowe kudu gelem nak. Engko nek bareng mulai lah kowe. Ora, aku mau. Ora. Wis rampung. Mergo aku kepedutan tresno. Calon daerah wis duweni garwa. Jejer karo wadon liya. Timbang aku rek bocahku mati. Ora ono mati. Mergo apa? Lamun to bener kowe tetep tresno, kowe golek wong liya ra iso. Wong perkara wae iso dirembuk ora sadar kowe. Wis tak mati karo katresnanku. Ora usah dadak di panyoba sing kaya ngono. Tetek-teteke atimu lamun to digawe lara ati wong lanang wis lumrah kanggo pasinaon. Kaya ngono. Wis ora Surapati. Kang Mas Darmawan. Jebul kaya ngono piwalesmu kelawan aku. Nganti aku sumusul kelawan kowe. Bot-bote aku kepengin sandingan kelawan kowe. Tak sawangkane mripatku kapor kowe sandingan kelawan wong lanang liya. Kang Mas Darmawangsa. Panjenengan ki kleru tampa. Baru tompo. Tanpa pawongan iki, aku wis kelakon mantur sajroning jurang kae. Mergo mupus nalikane garwamu. Uni ento aku wanita pelayan. Kaya aku wis ana gunane. Nanti aku kepengin ngungkasi nyawaku pawongan iki sing ketulung kan, Mas. Kena tak gemi ucap Kene apa ora panjenengan? sedulur Iya. sing gedhe pangapurane
lamun to aku nyempalani kelawan Ora dadi boyo ngopo mergo kabeh mau kowe ra mangerteni. Kang aran sapa? Udayana kang dadi aran. Bali takon Aku Darmawangsa. dan mawangsa. Iki calon bojomu. Saiki iki lakon calon nyawiji. Aku ora bakal ganggu lawan katresnanmu. Matur nuwun. Lamun to ana kowe mesti wae calon kali patu. Peplayon ana satengahing alas. Ana perkara apa? Kula dioyak-oyak kalian pawongan. Made tantra Kang Mas. Madhet tantra. Kanjeng Pangeran Darmawangsa menawi to cetha madhet tantra ingin ngoyak kadang panjenengan menika pepitungan kalih kula. Kaya ngono. Matur nuwun. Lakon kosok ora mari-mari. Melaku ngesukut turu ae. Madhet tantra. Kowe Aja ae. kok bacotke ngoyak pawut adem. Bola bal sing ganggu kowe mbet ya kowe. Ya pajar kok ya kowe neh. Mergo kudune kaya mengkono. Nek kowe bacut aku kan dadi pepalang. Ngono mati jenenge aku. Aduh, wah. Kowe iki dolan apa? Doamu yo iki lho madhet tantra. Ora jelas bento. Kowe cek urip. Tak wis modiak. Wakek ane. Mergo kowe ape tak tinggal aku untuk mantu nyisuri. Wah. Ricik kowe made Lho tantra. iya. Bareng rupaku wis maleh kisut. Kadegdayanku luntur. Aku mau tinggal gelagat. Gua apa ngrumati batang. Kurang Gua ajar. apa wong tuwek. Bareng ora wong ayu gino-gino. Salamen. Kowe sapi Brahma. Mleguk. Yen ngono mripatmu normal. Aku katarak kowe. Yen ngono kowe pinter. Aku wis elek arep ijo lho wong ayu. Ate udiak. Ning ora apa-apa. Jeneng aku wong wadon, loro atiku. Tak Terus? rewangi dadi maling, tak rewangi turut dalan seneng kowe. Lho aku arep mok tinggal lunga mok larak mati. Janjimu. Menungso kaya kowe, Made Tantra. Apa, Yen Kenara? ora tak sirnakno saka bumi iki. Iya. Iki Kenalan apa Dayana? jero apa karepe sampe nganti Sabiyanti lawan aku nyirnakne madhet tantra. Aku sabiyantu karo kowe. Lah kok enak kowe. Banjur Aja seneng luwih dhisik. Tekaku ning papan kene ora teges aku sabiyantu karo kowe ora. Nanging aku arep njaluk anane Tripitaka. Aku ben jaduk meneh. nganti kute jagat Aku ben malah ayu kita meneh. ora bakal tak ulungake karo sampean. Ora mbok weno. Ora. Oh, kroco cilik kok nganyoke tak pateni kowe. Kaya ngono. Ayo dijajal. Aduh. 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 Wes Ben, umbarno. Aduh mateni wong ora iso Kowe anggere kaken polah yo. Wes. Nganti sesuk ben ngono terus lah. Ayo do ditinggal mulai ayo. Monggo. Aja ya, lo kosoro. Ana apa? Bola bali kok kowe bae sing religi aku. Aku ki wis capek dadi wong elek. Aku njaluk Tripita kabeh mayu meneh. Malah aku mau tampani ajimu malah lempoh sanalika. Ayo nek wis lempoh nek wis ora golek lanangan. Timbangane kowe ngrenteng lanangan anggere ana cah enom. Mbok sir, anggere ana cah enom mbok sir, kowe nganti kurban sembarang denya. Lho ora mikir kira-kira kowe tuwek barang apa ora? Ora mikir kira-kira somben kowe mati apa ora? Mati pikir besok. Lho wong wedok ora nglumpukno kok malah torok iki maksud piye? 2026. Cinta kok. Lho kira-kira nek ora kelakon kemriyek ngono apa piye? Wes, lo kok sorok kowe ora usah ngoceki aku. Kuwi
dadiku dudu urusanmu. Sing baku aku warasno. Oh, Aku janji. ora urusanku ayo ngene. Aja ngono kok Sarah. Kajare ora urusanku. Iya. Nek iki dina aku mohon-mohon pokoke. Bapak, macet mriki, Bapak. Mriki aku. Ora doyan. Nak karo sing tuwek ora doyan. Senengane sing nom-nom yo jamu. Wis aku tambani. Aku kapok, aku sumpah disekseni danyang wong. Agar aku kok tambani. Aku waras iso mlaku. Aku ora resih. Tenan. Ya titene anggere iso mlaku rese neh titene kok. Iya janji. Waras. Nan, Iya. kanggo orang waras titene kowe Lokasara. Garing. Ora wae Lokasara. Wis waras. Lokasara. Mati aku Lokasara. Lancen tak gawe ngono ae. Sikirku petot. Lah nek tak gawe jejeg kok ngentekno sembarang kengah. Aku jejegno. Aku waras Lokasara mati. Cacat iki jenenge. Danyang wong iki mandi mergo saben taun nanggape wahyu mandi. Ya ora sido kae. Itu badannya. Kurang ajar kowe Lokasara. Kenapa? Aja seneng luwih dhisik. Aku mau tambani tenane kowe tak apusi. Hah? Tak apusi. Lah ngene kok sumpah barang kowe. Angkara moko enak ari. Mok ra awehi. Nanging eleng kowe ya. Ana apa? Tengah wengi yen ana pambaune asu aja. Ya kuwi aku kenareng nebar tenung ana ing medhang. Apa Lokasara? Jeng Jawa pangeran. kalersan kula pinanggih dumateng sampeyan. Nggih. Kiras pantes kula badhe nglamar dumateng Sorapati. Lho yen kula ngoten wong tuwa gumantung sing lakoni kok jeng pangeran. Lah kowe piye, Nduk? Mboten usah. Hah? Mboten usah. Ya nek ora usah ya wis. Dereng rampung. Mboten sakit tari. Oh, Sakniki mawon sih. Semanten ugi kula Kanjeng Pangeran. Najan to nembis pisan kula pinanggih kalih kadang panjenengan tuwuh rasa tresna kula kaliyan kadang panjenengan. Kowe bakal tak ganti bebarengan kelawan aku sowan ana ngersani ro. Kados mekaten matur sembah. Monggo. Apa Lokasara? Menengaken jeng pangeran, sedaya kalepatan monggo sareng-sareng kapendhem ingkang lebet wonten sak bumining pangapura Amin. supados nuwuhaken karahayon lan keselamatan. Amin. Mugi saged lumeber dhateng ingkang kagungan kersa. Amin. Sabubaring pahargyan mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Sarta cepak rejekinipun. Amin. Mawiatan paripurna.